Monggo monggo jersene wis dadi iki. Penasaran iki karo jersene. Biasa ae. Aku du metro kowe lho, Yos. Dadi striker cah loro. Aku rumiki dadi striker, kowe ro Max dadi back. Nah, bener kuwi. Apik ya Rip jersene ya Rip. Oh iki Max. Wekku yo ketok elegan iki. Wis lek ndang dinggo, engko lek tak foto kayak kenang-kenangan. Wis siap durung? Tak hitung ping 10 ya. Ping 10, cepret. Wah ya urung siap lek, baleni lek. Ngitung model apa kuwi? Ngitung sing bener lek Van. Ya wis tak hitung ping 3. 1, 2, 3. Pret. Skuad pertama RT 4. Muga-muga iso angkat trofi.